lakine batur senajan buktine batin kerasa hancur bisikan cinta wis nempel ning dada sing gawe kula orang berdaya. Batin kerasa hancur Papi Aji bisikan cinta Papi Aji wis nempel ning dada Papi Aji sing gawe Papi Aji ora berdaya. Papi Aji sayang Zahra omong ganggu lakine batur Mami Zahra sayang ganggu Mami Zahra sipate wong ngedon Mami Zahra gampang manis lan gampang ketuan Kakak Bagas durung kelakon Kakak Bagas sayang Kakak Bagas mungkin wis terlanjur
wong